Roy Karyatun ke panggung dan Sulimayun. Sawer, sawer. Tari seru Riko. Ayo digoyang. Aduh ojo wedi. Ayo di sawer ada Mr. Harmiko. Salam. Ada Mr. Roy Belantai Andalan. Ada Mr. Sulimayun. Asik. Asik. Ada Mr. Hasan. Sing duwe Sabtu Legi. Goryang manis ayo Hasan. wes ya wes jangan mikir sing guna kari manis goryang manis sing bakal ngeliat pada Samir kok mau lihat sih kalau mau tidak wes coba dulu Dorong nyawer bapak iki udah sawerane Bung Harmeko, Bung Sulimayun, Roy Putra. Ayo. Ayo lagi 5.000 rek. Bapak iki kari kari. dana ijolan cere, dana ijolan.
ijole. Lah ya kok ijole 50 gak sapi 50 piye lho aku Manis, 50. manis, Umi, Umi sing ngado durung tau cetok ambek aku saiki cetok. Ayo sawer-sawer. Umi sing ayu Kari, dhewe. kari, Agendang kari. Kari manis, Korea manis Terima kasih Umi. Wes yo wes, dong riko mikir sing kuno. Kari, Sampeyan kan tak kari yo apa iki? kari, kari, Kari piro manis. sampeyan, Cak? Kari sawerane Bung Armiko. Oleh Kari. Kari, kari. Kari Ayo. sapa iki kari? Asik. Hah? Kari Jak Sukoila durung nyawer. Asik. Iku media iku. Good. Kari manis, Ih. Korea manis Asik. Wes yo wes, lagi dipikir opo dirasa. Pak Hasan sing duwe tanggal piro iki 13 Juni. 13 Juni. Iya. Iya, Ayo sawerane Jak Hasan. HSR. Asik. Iya. Bintang tamu teko Malang. Iya. Aku. Kari manis, Korea manis Iya. Wes yo wes, nang dipikir opo dirasa. Kari, kari. Kari siji ya. Iya durung nyawer. Kari, Kari manis, Korea manis Uwul, jangan turun dulu. Oh, Siap. turun ringgit. Oke, yang berdangdutan boleh turun. Yang Gunung Sari tidak usah turun, langsung sambutan. Terima kasih tuan rumah yang pertama. Rok Gunung Sari lah.